الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستغفره ونستعيذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن سيدنا محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدى هدى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. وبه قال الله تعالى: وهو أصدق القائلين، وما أرسلناك إلا قل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل من يرزقكم من السماوات والأرض، قل من يرزقكم من السماوات والأرض قل الله، وإنا أو إياكم لعلى هدى أو في ضلال مبين. قل لا تسألون عما أجرمنا، قل لا تسألون عما أجرمنا ولا أسأل عما تعملون. قل لا تسألون عما أجرمنا ولا أسأل عن ولا نسأل عما تعملون. قل يجمع بيننا ربنا ثم يفتح بيننا بالحق وهو الفتاح العليم. قل أروني الذين ألحقتم به شركاء، كلا بل هو الله العزيز الحكيم. وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا، ولكن أكثر الناس لا يعلمون. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. قل لكم ميعاد يوم لا تستأخرون عنه ساعة ولا تستقدمون. قل من يرزقكم من ذكرنا سير محمد كنداني وان وانكم takonono mayarzukukum utawi sapa iku ngerskeni sapa yasiman ing sira kabeh. Qul hu mayarzukukum, ya ngucap sira sapa sing ngerskeni kowe kabeh, minas samawati saking pira-pira langit. Langit iku sing dadi pokok mergo al-matar, udan, ya. Wal ardi lan bumi, annabat tetukulan. Iki yo diarani sambungane langit. Mulane rezeki iku saka langit, ya. Dene ning bumi tumumpang. Tumumpange bumi. Mergo bumi iki ora iso urip nek gak ana udan. Dadi udan iku sing dadekno uriping tetukulan. Lha iki kok langit. Mane langit, kok langit saiki. Dene bumi iki numpang tok rupane tetukulan. Qul may yarzuqukum, sapa sing rezekeni ing sekowe kabeh. Minas samai wal ardi, minas samawati sangking piro-piro langit, al-matar udan.
wal ardi lan bumi. Allah sing qul may yarzuqukum minas samawati wal ardi. Ana sing riwayat minas samai wal ardi. Qulillah ngucap sira Allah. Ana sing qul may yarzuqukum minas samai wal ardi. Fasayakuluna lil fayaksakunam fasayakuluna Allah. Ana sing ngono ya padha ngucap Allah lagi. Qul may yarzuqukum minas samawati wal ardi. Qulillah ngucap sira ing Allah illam yaqulu. Nek ora iso ngucap Allah. Jadi ana ning Quran qul may yarzuqukum minas samai wal ardi. Ana sing qul may yarzuqukum minas samawati wal ardi. Sopo sing ngrezekeni kowe kabeh saka langit? Lho, sing saka langit iku udan, ya. Lah udan pira-pira langit? Mergo kabeh iku perintah kon dhuwur. Perintah kon dhuwur kok aras. Ya. Jadi kabeh pusate pemerintahaning Allah iku ning aras. Aras iku dhuwure kursi. Wasi'a kursiyuhus samawati wal ardh. Lah ana saiki Zul arsil azim. Azim berkoning dure kursi. La udan iku ono kalane sangka langit. Langit sing endek. Ya. Rupane mendung. Yang afara'aitumul ma'alladhi tasrabun. A'antum anzaltumuhu minal muz. Ana ta kowe sing ngedono udan sangka mendung. Jadi kapan wis andure mendung wis gak ana udan. La ana kalane qul may yarzuqukum minas samai wal ardi. Qulillah atau fasayaquluna Allah ning ayat liya. Sopo sing ngrezekeni kowe langsung ka langit? Lah kapan tambung sangka langit? Sangka napa mendung. Mergo kene kok diarani mendung, mergo endi sak ndure wong iki diarani langit. Jadi langit uut kliko langit, kadang sing dak sing dikarepaken awang-awang. Ini awang-awang. Dawuh Allah ning Al-Qur'anul Karim sing dikarepno awang-awang ngendika Gusti Allah. Wa matalu kali wa alam tara kaifa daraballahu masalan kalimatan thayyibah kasyajaratin thayyibah asluha sabit wa far'uha bisama. Dhek toh wit-witan sing apik iku. Asluha wa pokoke wit sabitun tetep ning bumi nyokot bumi ya. Wa faru autai pange fis sama. Luwung pang jeneng langit, jeneng awang-awang. Jadi Quran iku kadang-kadang lawang langit sing dikarepaken awang-awang. Lah kadang-kadang sing dikarepaken langit iku mendung, yaiku antum anzaltumuhu minal muzni sangka mendung am nahnul mun. Lah saiki ning kene diterangno. Rezeki iku sangka langit, ora langit sitok pira-pira langit. Mergo kene, mergo ora ana rezeki iku iso ana nek gak ana udan. Ora ana udan iku iso temurut nek gak ana mendung. Mendung ora ana mendung kumpul nek gak dikelompokno. Sing nglumpukna sangka langit para malaikat.
Mulane kene diterangno pira-pira malaikat. Kapan wis saiki nerangno pira-pira mulai apa langit saiki dhewe-dhewe. Nek langit sing mendung diperes udane, ya. Ya. Delok malaikat e kondur langit pas petit, ya. Saiki udan iku ora ana nek dadi kumpulaken dening malaikat. Dadi malaikat diperintah ka langit. Nah, mulai teng mriki saiki diterangno kul mayyarzuqukum minas samawati wal ardi. Pira-pira malaikat. Malaikat iku ora mudhun nek ora diperintah-perintah saka aras. Aras perintah gak ijo nek gak saka Gusti Allah. Ramlane kene dikai kul mayyarzuqukum minas samawat. Sapa sing ngrezekeni kowe saking pira-pira langit? Sing langite mendung diperes, sing mendung digiring malaikat. Malaikat temurun saka langit sap kaping 7. Ora ana malaikat temurun sap kaping 7 nek gak diperintah Gusti Allah. Pusat pemerintahane Gusti Allah ning gone aras. Mane maryarzuqukum minas samawati. Dadi ning langite dhewe-dhewe. Wal ardi lan bumi lho, ngetokno dhewe-dhewe. Bumi ngetokno napa wit-witan. Nah, wit-witane mulane wit-witan. Rungokno ya. Allah ning ngendika ngene, qulillah ngucap sira iku abe Allah. Ilam yakulu la jawab ghiru raro siap liani Allah wis gak iso pada hujan digawe kesel kowe gawe hujan saya ono hujan buatan ya dirabuk mendunge tapi lagi grimis peren ora ono malaikate